Panas ya hawane ya Allah. Tukang kok ya gak mlebu loro iki nanti. Sopo ki telepon? Wah, pembeli ku Semarang ki. Bismillah rezeki. Halo bos. Alhamdulillah sehat bos. Iki omah sing sampean pesen ndek iki kae bos. Barangnya ya iki. Duh, iki 18-an rasa 19 bos. Sokone 18 bunjul, 18 wareg, barangnya ready. Duh, besi ukir kae ready yo. Kirane juas kaya ngono bos. Kae tukang ukire kok Jepara iki bos. Ready barangnya kaya ngene. Salah. Ora kecewa pokoknya ready bos barangnya bos. Wong kok koyo DP koyo mbok pikir to bos wong koyo karo sapa ae lho. Sing penting kok tekan kono lunas beres bos. Barang ready koyo ngene jas iki lho bos. Lah kira-kira dibedol sapa niki? Aja meneh kok sesuk. Engko bengi tak terke siap bos. Pokok ready. Siap, oke bos. Alhamdulillah rezeki.